asam terulas. Ayo bisu.
Kuping ini yang budi. Ah, oh, ah, oh. Hey. Mbak Pi. Pi. Oh. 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 Ini suaranya kayak gini ya. Tandanya kudu di oglek di sini. Di hotel buri. Meleng. Kata-kata-kata-kata boneka tuh. Mundurna, mundurna. Masuk deh. Nah, siki terus genah suaranya kan? Siapa jenenge mbak? Pia. Oh, Pia. Anu, niki mbaknya sampun single apa gedabel? Oh, ternyata mbak Pia sampun gedabel. Masa gedabel? Ya, apa sih? Kayak garangan sih semua. Garangan kasih mending kok kicok. Alon-alon kena ya. Jadi mbak sing paling ayu. Asmane pun sinten, Mbak? Niki asmane pun Mbak Devina. Lumayan bisa musuh orang. Iki Mbak Devina sampun single napa bedabe? Single. Alah. Wes. Masuk iki tenan, masuk iki. Toto, masuk to. Dheweke single apa double? Arep single ya ora dadi, double sih. Bedabe nek wis telung wungu. Alah. Iki ibune jeng nuwun lagu napa Ibu? Parani, parani, parani. Ajeng nemen aku nopo. Wah, ibunya sumpah ayu banget, saya sakri niat ibu.